Selamat mamel. Nah, ngono lho, Pak. Bangsa suwuk ya suwuk. Wah, iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saged ndereke panjenengan. Wah, jan lagi pisan iki ketemu karo Gareng Wonosobo Gareng Widi. Wah, bocah yo cek metya kaya Gareng tenan, metisil tenan. Lah ngopo kok medisin? Ketok cilik ketok gemecek. Gemecek Wah, kaya jan potokan. welok. Ya alhamdulillah bareng karo kanca-kanca Solo, Mas. Ah, Cindilaras. Cindilaras Sragen iki sapa sing ora kenal? Nah, kowe dhewe tau krungu ta? Nah, cokean. Nah, sapa sing ora kenal? Karo mendem-mendem kae dadi. Ngene iki tak senengi lho, Mas. Ngono. Kok mereka glentong tangtong sik kok. Lho. Oh, berarti kowe ya tau mengikuti karo Cindilaras. TikTok piye ta sampeyan? Apa iya? Lho. Yo. Apa meneh nek sing tengah iki liyane do. Ngono mah. Oh, ya berarti memantau perkembangan Cindilaras berarti. Aku wis tak mat-matke, Mas. Iki ora kok mergo bot-bote arepe ndereke panjenengan. Heeh. Ning tak matke. Wah, iki ngono nek jeb-jebane gendang kepiye terus ngono. Ora gentung. Wah, ngene karo mendem. Lah kok iso ngene-ngene iki apa kuwi, Mas? Penake. Oh, ngono. Saking penake. Saking penake to, Mas. Cindilaras sapa sing ra ngerti. Ya ngono wae kondang kok kandhane. Iya, aku paribasane nyambut gawe kaya ameng-ameng nyawa aku. Lho kok iso? Seniman-seniman iso. Hah? Cah sekolahan kabeh. Lho aku. Lah kowe praca sekolahan ya. Lho yo ora. Oh. Ning yo asline iki yo asline aku terah sekolah ning aku ora umuk. Sebabe Lho, yo bapak sekolah, Mas. Simbok sekolah, aku sekolah, adikku loro sekolah nganti BKB sertifikat tak sekolahke kabeh, Mas. maksudnya? Ya setelah sekolah ngono kuwi lho ya. Oh, nyekolahke sertifikat to? Lah yo ndelam. Lah nek ngono kok ora mung kowe aku iso. Ngono kok umuk. Lah ya sing penting lak terah sekolah. Rumangsaku. Pisan petuk iki yo paling ora iki piye carane ya ta. Lah yo. Karo aku saka Brang Kulon iki kanca-kanca saka Brang Wetan. Iki termasuk cedhak daerahmu ya. Cerak, Mas. Ora ana 2 jam aku tekan kene iki. Oh ngono. Yo biasane nderekke bapakku menika Ki Sunarpo Guno Prayitno. Oh, tau nderekke. Nggih, oh iki terakhir wonten Kecamatan Mirit nggih Pak Narpo nggih. Nah, saiki ndek temu ndi? Oh, Grabak, terakhir iki ning Grabak. Oh, Grabak Lor. Nah, saiki ning Loano. Loano. Tepatipun wonten menika hajatipun Mas Dwi. Nah, saiki Pak Dwi. tak caosi kamardikan silakan menyapa para pengunjung. Nggih, mliginipun kunjuk kula warga ageng Pak Dwi lan sedaya para kulawarga ingkang sami kepareng lenggah, Pak Kades menawi mboten lepat nggih, Pak Lurah kepareng lenggah wonten ing kalodhangen dinten sapunika lan sedaya para penonton utawi pamriksa Ringgit Purwa ya ta. Muga-muga kasembadan sediyane Pak Dwi dalah sak putra kulawarga awit napa menika ndongake mijelipun ingkang putra kakung. Anu jenenge sapa? Bima. Weh, apal yo. Oh, apal yo. Bima B. Kuwi banget rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Gedene rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa mijil putra kakung digelarke Ringgit Purwa kanthi dalan Ki Putut Wijanarka. Kuwi imbang, Pak. Imbang karo pengangen-angene Pak Dwi. Dadi sok aku ki anak pertama ki wedok, anak pindho ki wedok. Nah, iki kasembatan sediane ki anak lanang ki lanang, anak ping 3 ki lanang. Dadi ditanggapke wayang. M ki Mangayu Bagya. Mangayu Bagya apa? Mangayu Bagya ya Pak Dwi. Disekseni para punggawa-punggawa pemerintahan lan sedaya para warga masyarakat. Saperlune apa ndongake. Kuwi alhamdulillah dene bengi iki yes. Ngene iki digelarke karo kanca-kanca Cindilaras iki jos kompak. D. Nah, dengan ini. Heeh. Masa ana dene to, Mas? Wis to manut sik D. Asem ora. Mbok Kang Senan Sike ning air Wis ra iso, kudu tak tes D. Kecerdasan seorang Gareng Wonosobo iki kaya ngopo? D iki ya kuwi manut danane. Ngono iki lho. Arepe menanggap nek ora manut
danane iki ndlamput sampean ra tekan kene. Paling yo nanggap Pak Narpo. Ngono. Ning banget. Kuwi nengku dening Gusti. Bengi iki iso kasembatan sediane didongake. Muga-muga kathah rezekine Mas Dwi. Muga-muga ya lancar apa jenenge usahane. PT Sinar Mas Kelapa Sawit Kalimantan. Saiki awake dhewe ditanggap ning Loano. Mbok menawa sesuk iso tanggap ning insyaallah tahun Kalimantan. Insyaallah tahun baru arep wayangan ning Kalimantan. Ning gak nggo dagelan. Enggak dagelan. Mung dalang tok digorono. Ya, dalange grojoki kelapa sawit wae, Pak. Dadi lah aku ora dijek. Yo kolo-kolo lah aku. Imunisasi ben kowe sehat. Ana Bimo tak tekan W tekan D tekan I. Lah kan Bimo BIMA ya toh. Bapake Dwi DWI ra ngono to mau wis datekke. S ya sayuk rukun antaraning keluarga. Dadi ora ana kok carane iki ya Pak Dwi kalian ingkang mara sepuhipun ya tetep rukun. R kuwi rasa, Pak. Rasa iki iso nyawijake rasa siji lan sijine. Mongko muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah tebih saking jelanteng kanapson. Ini lho, Pak. Ini malam ini. Malam ini lho, Pak. Wayangan. Mau sering ra bapake. Lah kono ki ming AI AW kene ki mikir dlamput ki ora ngerti. Lho, lah ya kudu gareng itu mengapa ki mengetes kecerdasan seorang gareng harus ngene iki kan gareng itu identik dengan arti sebuah kata. Kaya pepundenmu Pakmu Gareng Semarang. Pak Bagio. Nah, kan identik seperti itu. Harus cerdas sebagai seorang gareng. Walaupun kamu gareng desa paripasane. Ngece-ngece sampe ngece. Ngece rumahsamu ki kota banget wae. Lho, lah omahmu ki ngendi ta? Wonosobo. Lah, apa gunung kuwi desa? Lho. Ya Wonosobo ana kotane, Mas. Apa nek Indomaret e? Ya mosok Wonosobo ki dipek Wonosobo terus wong desa, Mas. Seta apa nek Indomaret ngonamu? Lho ya ana. Oh, ana to. Alfa Gareng ki nggon aku. Alfa Gareng. Lah Alfa Midi ngono, Alfa Gareng ki nggon aku, Mas. Oh, nggonmu to? Nggon aku. Wis peresmian nanggap wayang. Oh. Tak tandangi dhewe, aku ya trah dalang rasa umuk dhisik sampean. Sik. Kok aku ki trah dalang. Dalang apa? Lho, wayang kulit. Apa iya? Aku ki kena wis entuk julukan. Apa carane iki saka trah-trah mbahku. Heeh, apa? Mbahku saka pemerintahan. Sik. Mbahmu dak sik. Kok iki kok slenco? Mau saka trah dalang. Kok mbahmu saka pemerintahan? Trah pemerintahan. Mergo jenengku wis beda nek wis ning ngisor blencong jenengku wis beda. Lah jeneng sapa? Ki Widi Gareng Cermo Pemilu, Mas. Dadi ling mayang ki mang taun pisan. Dadi trah KPU Mas mbahku iki. Ki Gareng Widi Cermo Pemilu. Le mayang mang taun pisan, Mas. Aku yo mayang yo kaya Kinarpa no. Ayojan. Apa iya? Wah, cakene. Jajal Suluka. Heeh. Suluka. Iya. Wani yo nek cara sampean sono tewantam sumul. Ngerti. Slendrobem, Mbah, slendrobem. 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 Nah. Benar, kita cocok karo sing ngene. Ding. Nah. Odo-odo ya, Dadi. Ah, iya no. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakit naweng sesangka. Ngrakit nawang sesangka mengu nengi ler sing duka cipta berbuti mendono raras Edian wis ngene kok 750 Mas yo tambahi.
750, Pak. Ya tak tambahi 50 dadi 800. Ya ora apa-apa Mas, Mas ana dagelan kok kon nggawa kompor dhewe ora. Ning ya alhamdulillah ingkang bahkan nderek nyengkuyung sedanipun Pak Dwi dalah sak kutrah kulawarga. Muga-muga waras slamet ingkang putra dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa agama lan negara kasembadan sedyane mugi-mugi pinaringan kawilujengan kabagas kewarasan panjang yuswa berkah barokah samudayanipun amin rezekinipun berkah yuswanipun berkah putra putrinipun lan ing samangke berkah tedhak turunipun amin wajane tenan kuwi cerdas men to kuwi lah wong tanggapan Mas Mboten Pak, saestu lahir batin anggenipun kula nderek ndedonga nyengkuyung sedanipun Pak Dwi dalah sak kutrah kulawarga. Oh ngono. Ya kudu ngono to, ndongake sing becik. Mbok menawa sok ben iso suwarene mergo Mas Dwi itu masih punya rencana satu wayangan lagi. Ya kuwi apa Mas? Jane rak bengi iki rak jane 2 kali wayangan karena ada sesuatu akhirnya 1 kali. Sok ben wayangane ya kuwi nyewune keng ibu. Nggih. Ah ning ora nggo dagelan gareng ning ganti gareng jajak. Ya ora apa-apa kaya boloku ya lindir. Masa bolomu kae? Ya lindirke aku, Mas Jajak ndi wong iki? Prei ketoke ge bajak sawah mau karo bapakne. Gawe story. Ya alhamdulillah Mas, bakune nderek nyengkuyung. Amin. Terus ya seneng-seneng karo kanca-kanca Cindelaras. Betul. Nderekke panjenengan Ki Putut Wijanarka. Wayangan ya seger. Wow, dalang tuwek kok. Kok suruh mangsani tuwa sampean? Wis ngasam tuwek aku jan. Anake piro Mas? Jare ana sing karo dadi karo Wonosobo. Ayo. Kok ora tau nyang ning Wonosobo ora tau nilai besane sampean. Oh iya pancen besanku Wonosobo kok. Lah iya. Daerah Kretek kono kok. Daerah Kretek nggon aku daerah Mojo Tengah, rada dhuwur arah Dieng. Sok ning Wonosobo anu Mas, mampir Mas. Oh, sementing mbok siapi lho ya. Tak siapi Purwoceng. Apa kuwi? Obat herbal Wonosobo Mas. Terkenale lah Karika karo Purwoceng. Purwo wiwitan ceng kuwi ngecenceng dadi wah elah. Reng Nun. Iki gen karo nggo miyak sepine swasana. Ya ta. Iki ada beberapa biduan apa presiden. Ada 5. Kuwi tepung ke siji pokok siji. Yayi kene mesti aku ora kenal sing kono. Lah mergo sing tak sambati Dik Narpo tak kon gawan Dik Narpo loro. Iki biasane ya tuke karo wong loro iki Mas. Ning lek sing telu iki lak urung apal lah. Makane kuwi tepungan. Iya. Oh berarti nggo apa tepung apa Mas kira-kira Mas? Hah? Tepung apa kira-kira Mas? Tepung kanji. Nggo ngrapi raimu kuwi. Nggo gawe chicken. Nah iki Mas. Ya. Nah iki. Heeh. Sip cilik menik-menik le joget pas ngene ya. Ya wis pakai tok kamera ta ya. Naminipun sinten? Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Nak. Nggih, pun tepangaken kula Yolanda Mas Gareng. Hei, Yolanda. Yolanda. Pi dalem saking pundi Nak? Kula asli saking Ponorogo, Jawa Timur. Reok. Reok, kota Reok Ponorogo. Tesih sekolah. Sampun lulus sak menika. Oh, berarti wis garwa Nak? Dereng. Oh, dereng. Ning sekolah ning isi. Nggih. Jurusan. Jurusanipun karawitan. Karawitan ya cah sekolah. Berarti urung rapi to, Nak? Dereng. Pripun? Aku ming takon ke dong apa to iki jane. Aku ming takon. Wis durung rapi Nak, dereng. Ora nek kowe iki rapi urung? Urung. Yakin? Yakin. Modar? Ojo. Dongake kok modar. Ora, aku urung rapi Mas. Aku kelahiran 2001. Hah? Aku kelahiran 2001 kok. Ha. Walalah. Ora percaya to? Ora percaya. Wo, wong sing tukang bang ora percaya. Tak gadekke ngono. 2001 Mas. Kok wis gadekke oh butuhan kok. 2001. Walalah karo anakku gading iki kacek 2 tahun lho. Wah, ucah lho kowe. Lah kuwi damen lho Mas iki. Aku? Heeh. Ya damen wis sing ora enak pangan Mas. Ponorogo Mbak sapa Biola? Siapa?
Kok iso kupingmu iki? Yolanda kok biola. Yolanda kok iso biola. Yolanda. Yolanda. Iya. Kota reok, Mas. Reok, hati-hati musuh karo Warok. Iki putu Warok iki. Putu Warok Suro Menggolo. Lah aja. Hati-hati. Nah, iki jajare. Sugeng dalu no. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Halus iki. Kalem. Sol yo. Iki dalem naminipun sinten, Mbak? Kula Rizky Handayani. Oh, Rizky Handayani. Pi dalem saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Berarti terkenal baksone, Mas. Lho. Ngawi kok bakso? Bakso ki Wonogiri. Bakso Kawi Ngawi. Apa eneng? Ana bakwan Kawi ngono e. Bakwan Kawi niku mboten bakwan Ngawi. Itu ya? Nggih. Lho Kawi karo Ngawi ya beda. Kawi ki Malang lho. Malang. Apa jenenge? Remo. Nah, Lah iya. Remo Malang, Bos. Mbak Handayani siapa? Rizky Handayani. Rizky Handayani. Nggih. Terus sekolah Sampun lulus. sampun lulus SMKI isi Nggih. jurusan Jurusan pengkajian musik. pengkajian musik. Nggih. Cah sekolah kabeh, Mas. Oh iya. Masalah. Jajarnya. Wis rapi nok. Kula manten anyar napa jenengan ajeng nyumbang? Ngodar kowe. Ayo. Arep nyumbang piye mrene golek kok nyumbang iki. Nek. Tenan Rabi? Tenan jenengan kula anu sedia nampa niki tesian. Do sambatan para tojane iki. Yo wis rabi aku percaya. Nah, andine iki sing jos. Sing bonang langsung modal. Naminipun sinten, Mbak? Nggih, kula. Hati kowe. Semangat lho Mas, semangat. Yo semangat ning semangaten nok. Rada Nami- mriki to. Kula pun kabeh kok mriki. Iya. Piye wis apa reng? Diceraki kok pun kabeh berarti nek demok meteng cah iki ketoke. Lah. Didamone meteng kok. Damoni tok isis. Naminipun sinten? Kula Niken Oh, Niken. Kusumo. Niken Nggih. Kusumo. Pidalem Saking Wonogiri. Nah, iki lah bakso. Lah, kuwi lagi Iki bakso. bakso. Bentuke piye? Nek warok kan ngoten wau. Remo ngoten wau, nek bakso bentuke ndang. Apane? Ana bakso bakul ini. Sik reng. Wah. Bakso kok iso ngene-ngene lah. Kuwi Maksudnya bakul iki karo nyetel cindhe laras karo witan terus joget iki ngene-ngene lho, Mas. ora kuwi. Tenan mbok Alah, yakin. yakin ora. Ning Wonosobo ki ana ya bakul bakso karo nyetele kak ngono cokokan cindhe laras itu. Lin ngene. Bakso bulat. Iku bakso. Bakso gosong. Bakso bakar nih kalau kan gosong to. Bakso gosong. Baksone coklat. Rasa dibakar direk wis jres ngono pretek. Kretek. Apa nek ulune? Ayo. Ya wis jan. Niken iki suwi-suwi mah. Wah ya ono. Ono. Lah wingi dipoto ora ono kok. Oh nek petengan kok ya. Bakso. Mas. Apa? Iki Aku ora melu-melu. tuku bakso kok ning petengan arepe ngopo, Dan? Lah bengi Tuku bakso ning Lah nek grangan. demumu ming. Mbak Niken Nggih. saking Wonogiri. Terus sekolah, Mbak? Mboten pun lulus. Oh, mbon lulus. Isi. Nggih. Jurusan Anu penciptaan. Penciptaan musik. Oh, tak kira penciptaan bakso. Nggih saged. Lah iya, penciptaan musik. Iya. Aku kok gemes karo untumu to, Mas. Lah ngopo? Iso mundur siji. Ki ceritane kepiye kuwi? Iki aku ompong. Oh, ampun. Iki aku ki gareng metik Kok iso metik? tanpa gigi.
Dalange bareng yo tanpa gigi asine kita ya. Lah kae. Oh, iso genep mergo ditembel permen mentos. Ora permen mentos. Biasane nek ana lagune pongah, pongdil, ompong tengah jejeli mendil. Ngono lho. Mendel niku napa? Srintil. Temendil. Kuwi jane sinden apa buta kowe? Mendel iki nggonku beda lho, Mas. Lah apa to nek mendil nak? Minum. Mendel iki minuman. Oh, Ya minum, piye to? Mosok arek kae dudu mendel ning aku wis ora neko-neko Mas, aku wis sumanggem. Semangkem. Nah iki. Lah nek kan Wis Rabina. Empun. Oh ya wis. Tapi kula tesih buka lowongan kok. Masalah Mas. Buka lowongan. kuwi iki enek dagelan sing kira nom, ngoyak terus yo ngono kuwi. Jos Mas. Iya. Niku isih 6 to? Ya isin aku sak adimu ado kok. Oh, tak kira cebol Amit Sewu lho. Amit Sewu tak kira pun sepuh. Lah aku nggawa wadi. Kok meni cebol kayak adikku kayak. Tremos kae. Oh nggih. Ngarani aku cebol. Gareng yo cilik ngene iki nek dhuwur Petruk. Oh ngono. Kene yo ana pitruke Mas. Ngono. Pak Setuju naminipun. Dek, Petruk Setuju. kok iso? Dagelan kene kok iso. Oh, jenenge setuju. Senior nggih. Masa tenan jenenge setuju. Lah saestu nggih Pak Narpo nggih. Pak Petruk Setuju. Oh, iya toh? Nek dandan brengose ra tau dicukur dadi mambrah-mambrah. Wah, umpama sing meking kan dadi Petruk, wah apik tenan. Wah. Brengose dadi cukur dadi Petruk. Nah. Iki kok krengket-krengket ya iki. Mbak Niken saking Wonogiri. Nah, andinge. Nah, Nggih, nderek tepangaken nami kula Ambar. Ambar sapa no? Ambar Pinasti. Ambar Binasti. Nggih. Pidalem saking Saking Grabak. Gerabak Purworejo, putra Leres. daerah Kabupaten. Oh, Grabak. Oh. Mbak Ambar ini selain nyinden, Hah? ini mempunyai bakat yang luar biasa. Apa? Joget Oh ngono. Aku tau roh kok, tau nonton kok. dolala. Wis tau tak tonton aku. Napa nggih lho, Lengger. Pak? Lah lah jamane ngono Suwargi Mas Eno. Oh nggih. Oh. Kowe joget aku andi karo Mas Eno Suwargi. Tapi kok jenengan mboten nyawer. Lah kan dicet pas yo. Saiki tenang wae, saiki Napa, akeh duite. Nyawer ki ora kok njupuk sake tabungan ki ora. Ning Duit TikTok wah iya. DG Awas kowe channel. tiba. Yo. Nah, wis rapi nak? Dereng. Burung. Sih perawan. Heeh. Kuwi letenge anakku kok. Lah iya. Heeh. Iki yo bar lulus sekolah nih dina. Isi Surakarta. Jurusan Seni tari. nah iki. Pangkur. Viral lamba. Kelek-kelek. Slindro. Matet song. Ambar. Nek kon gambyong Mas. Andinge. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jin rek tepang kula Jin. Iin Subekti. Iin Mbak Subekti. Bekti. Iki yo wis ora asing meneh. Sebab Yo asring nderekke almarhum Ki Seno Nugroho. ora tau roh aku. Iki Heeh. yo kala-kala yo Mbak yo. Nggih kala-kala. Yo ora yo iki ancene melu kok yo. Lah kok ora melu neh? Hah? Ora melu neh. Teng mriku pun mboten butuhke sinden. Oh ngono. Nggih, kadose teng mriku nembe rame tanggapan. Oh iya ding karo tak tamatke. Oh iya ding antek ora pangkling aku. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nggih. Wis ora Teng mriku pangkling. sik dibutake dalang dos pundi, Pak? Piye? Pak Seno niku napa? Paring kabar bilih sinden teng mriku pun kathah. Heeh. Lah, mriku tesih rame tanggapan sik dibetake. Lah iki narpo nganggur? Pripun? Iki nganggur. Napa? Sik dikersake inggih ingkang radi sepuh. Wah aku jek enom kok. Mau ngakune meni tuwa. Saiki enom. Mbak Iin Mbak Iin Bekti. Nggih. Di dalam Endi, Mas? Saking Kali Gesing Purworejo iki. Oh kali gesing. Kali Gesing. Nggih. terkenal kambing PE. Kambing leres nggih Pak nggih.
Diperagake mau reok diperagake. Ha ning saya kambing piye Saiki kambing nek piye? wedhus piye? Reok diperagake Ayo. terus apa mau? Bakso. Ayo. Saiki Kambing. kambing. Ayo nek kambing ki ya manut kebutuhane gek pas ngopo. Ha wis pokoke sak apalmu apa? Oh, lagi kan Hus. Apa-apane kok wedhus kaya ngono kuwi? Wedhus ngopo kuwi? Arepe ancik-ancik ki lho. Ya ora ngono. Iki Nganggo- jenenge nganggo wedhus suara apa setruk? bareng ya. wedhus gringgingen iki, Mas. Lah saiki lipur warga silakan. Ayo. Ha. Lipur warga, Nah, lipur iki anu Reng, ana panyuwun saka lumantar WA. Selamat malam Madelang, Diki. Salam budaya, salam buat penggemar wayang kulit. Selamat menikmati hiburan ini. Minta lagu tembang Lencir Kuning dan Sewu. Oh. Ciptaan Ki Rudi Gareng tak transfer. Oke. Siap, Bos. Ditransfer wisan. Oke. Ini gudalange lho ora sapa-sapa. bagi no. Ra iso. Rombongan akeh kaya ngene iki. Ora dibagi ra cukup. Lho, bengi iki para masane iki tanggapan jos. Ora maksud transfer ra cukup ngono lho. Ha iya. Iki Nek yo Lencir Kuning ini sing iso tak kira iki gawan-gawanku salah siji sapa sing apal. ya urut sapa sing apal? Oh, Mbak Yolanda, Yolanda. Biola. Ya, Yolanda, Ah. Yolanda. Ya, yo Mbak Yolanda. Sepoti kanca-kanca, yuk. Yuk, sepote yuk. Iki lagu Lencir Kuning dari Pak Eko Mugiono sing pidalem saka Cikarang. Cikarang wah tebih nggih, Pak. Nggih, Jawa Barat. Jawa Barat. Ya. Mbak Yolanda. Ya Yul, iki ana panyunan Lencir Kuning karyane adikku sing saka Blitar, dalange Rudi Gareng. Ki Rudi Gareng. Mawi bawa napa? Ayo kudu komplit nganggo bawa. Dibawani. Bawane pangkur nek ora salah. Ayo. Pelok. Ayo. Sugeng midhangetaken dumateng para kadang-kadang sedanipun. Nggih, iki uga di streaming Ya. DG Channel. Diki Channel lan TikTok Diki Channel Reborn. Mulat marang Solabawa kinambering slagemu kang mantesi ora ilang ing pikiranku nonton SMK nyata lan candramu lencir kuning kang satuhu pribadimu ndudut nala kelotenan yen ra nyandhe. Iki mau tembang karyane Mas Rudi Gareng. Siap. Yuk coba sak lagune nak. Solabawamu mentesi asama gawe kekasati wong ayu kang jerone lan
Terima kasih matur nuwun. Iki mau lagon Lencir Kuning ciptaane Mas Rudi Gareng dalange Blitar panyun saka Pak Eko Mugiono Cikarang. Jawa Barat. Jawa Barat. Pun dipun pinangkani. Betul. Iki nggo buka rasa ya Mas. Heeh. Karang ya penonton ya akeh. Nah, iki langsung ditanjake sing siji iki sing Di tengah. sing di. Lha iki Handayani. Oh, Handayani. Nah, wis manut kowe pokoke aturan. Ya, Kali iki wis ora ana panyuwun. beres. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Iwit budal jarene bebarengan. Terus kekiwang. Waliane bajo ngece, bajo ngece. Laman ngece, laman ngece kawalan tapi murende. Waliane bajo ngece, bajo ngece. Laman ngece, laman ngece kawalan tapi murende. Nggih, menika ajeng ngersakne napa nggih, Mas Gareng? Mbuh karang ya nun sewu Bapak Sutriyanto menawi boten lepat kepareng lenggah. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Nggih. Sugeng mirsani. Mugi-mugi marem nggih. Mbok bilih badhe ngersakaken tetembangan Nggih, Bapak. menapa kersa lagu napa? Nggih. Tembangan. Iki ora ana panyuwun sokane Reng. Nggih, podang kuning panyuwunan saking Bapak Sutriyanto. Podang kuning. Bapake Mas Dwi. Oh, ngono. Nggih, bapake Mas Dwi. Podang kuning. Podang kuning dibapani apa langsung? Yo. Manut. Bawane napa langsung? Bawa to ya. Bawa. Nah. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Pripun Mas Gareng? Ponorogo kok ya. Lho, lah nek Alah, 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 alah. Ngendi Mas? Ngawi, ngawi. Ya
yo ngawi. Oh. Sing dieling ning Ponorogo. Jane nek apa to? Kowe iki jane karo Yulandai ngopo? Gek tepung iki kok arep ngopo? Alah biasane nek lagi petuke nek lagi anyar-anyaran ya ngene iki kok. Ngawi Mas ngawi yo ngawi. Ngawine ngendi? Kok ngoten to panjenengan, Pak? Lho lah maksud iki ngawine iki lho ngendi? Mas, ngendi Mas? Api Mas? Ngawine. Yo api ngendi Mas? Ngerti aku nek Maksud iki sisih ngendi? Sisih pundi pripun? Ngawimu, ngawi. Nggih, Piye ngawi. basane piye rek? Basane. ngawine Lah, iya ta. Aku nek Solo sing ngerti tempatnya aku Mas. Oh kuwi piye yo? Pancen yo jenenge kuwi kok. Oh iya ngono. Ngendi. Kok Mas Pung. Mosok kon babukan ngoten iki? Kon jawab babukan ngoten iki, Pak? Dosa bapak nene lho. Nggih wonten lho, tapi kula mboten babukan, tapi Mas Pung malah senengane Ngawinan. babu. Oh, iki berarti cocoknya karo sing daerah Purworejo Mas. Apa? Pripun? Kemanuan. Apa elek? Ana wonten nggih Pak Purworejo Kemanuan nggih. Kemanuan terus jajare Bokongan. Hah, masa? Lho ora percaya takoni. Oh iya, jarene. Dalange narpa bener kemanuan neneng bokongan neneng. Jenengan Terus ana Kuwuan. Apa iya? Ana. Kene iki jenenge aneh-aneh. Nek beda nek karo Wonosobo. Ana sapa Pak neng? Ensawet. Apa? Ensawet. Encawet. Heeh. Kuwi ana desa Cilento. Sineto ya apa? jenengan apa nggih seneng teng bokongan niku wau? Oh, aku ki seneng biasane dolan ning Kemanuan aku. Kemana kan bablas ning bokongan mau? Heeh, Mas. Mampir mundilan sik. Ngutilan, Apa? Mas, ngutilan. Dilan. Ngutilan ki ana. Ayo. Nek kono kuwi eneng kecamatan bener. Ana, Lho, ana. desaku bener. Kene iki ana bener iki. Nah, ternyata kono moco lho kok kecamatan bener, nggon aku kelurahane bener ngono lho. Ya ana padha wong Padha. daerah ki ya. Hah, budget ki. Halus manis nengsem make Reng, Nun, upama iki wis dibujuk ngono. kula pun Pak nembe Pak Oh, iki upama ya iki mengpama. Ah, iya. Kowe dibujuk kaya sapa iki jenenge? Rizky Rizky Handayani. Heeh, ngono piye ngono? wah aku umpama duwe bojo kaya ngene iki, Mas. Tak kon nyambut gawe. Loh pripun kok iso kan nyambut Kok gawe malah bojo kok nyambut gawe iki lanangan cap apa iki? Iki ki sinden potensinya sangat luar biasa, Mas. Cara niki cengkoke wis sendal kopling. Lho, coba. sendal Kok iso sendal kopling iki, Pak? Sendal pancing. Oh iya sendal pancing kuwi Mas. Waswingen kule lan. Jan iki lho, Mas. Iki nek ora dikon nyambut gawe ning omah arepe kon ngopo? Ya ngateni sing lanang lho. Lah nggih, kan wajibe kan suami menafkahi istri gitu. Lah rungokno kupingmu. Pripun? Jenengan nek mboten menafkahi kula malah dosa jenengan. Sabar diajeng. Kowe njaluk opo kowe tak sembadani tak cukupi. Aku njaluk Alphard, mbok tukokne. Cukup. Cukup pripun? Ya tak cukupi. Kowe njaluk opo kowe tak cukupi. Mbok tukokne berarti. Ya cukup. Mbok ger mbok jawab cukup tok ngono. Mas Lah meng apa? cukupi ya ngono. Meng Rizky, cukup, Pak. Rizky Handayani, Pripun? 800 lho iki orang njaluk arpat iki kare. Link kredit ya terus pirang-pirang dina ya, Mak. Halus manis nang semake. Wis suwe. Ben rada suwe kok. Iza. Penak. Aduh sakit.
Apa to, Ki? Ayo. Urung apa-apa kok wis sakit. Ayo. Sakit aku nek umpama bojo dadi bojo sinden aku mah wegah, Mas. Lah pegae. Sinden ki angger iki manten anyar to. Mesake bojone. Kok iso? Ayo, Dik. Maneman, maneman. Dek kopi. Maneman, maneman. Ayo nganu susu. Ramane TV. Mending nek di bojo ki penyanyi, Mas. Lah bedane apa? Lho nek sinden ayo Mas, ayo Dek ngono. Maneman, maneman, eman-eman. Nek penyanyi, ayo Dek buka sithik, jos. Dadi, Mas. Nggih, Pak, nggih. Nek penyanyi lah buka sithik, jos. Yo ora kaya ngono. Sampeyan urung ngrasakno duwe bojo sinden kok. Lah ngopo? Bojo sinden ki biasane turune ijen. Ijen. Lho tinggal tanggapan terus. Ya ora, yo kan enek dino awan barang. Oh, nyimpe anak sekolah. Iya. Iya. Iza. Sing sayo, sing rukun. Rujak nanas, rujak wong dipeni. Rujak nanas. Kok rujak wong dipeni? Lah apa to? Gak dirujak kok. Gelugu. Ra dirujak. Iza. Iya. Inu mandi banyu. Si podang pito. Iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi Mas, aku request, Mas. Mas, aku request. Request apa? Ya podang kuning iki buka bonang. Wah. Gua terus ditanyopke. Nah, Wah, piye kangen aku kok. Karo mendem-mendem iki sana. kok wangun jenengan rene mendem to. Ngemat ke Cindelaras, Mbak. Iya. ya coba buka bonang ya. Diketawake. Oh, sik reng urung. Urung. Oh, cek suwe kok. Oh, urung nyak tokore. Oh, setruk. Oh, sik urung.
iki tayupan reng. Jos, Mas. Dung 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 ding ding Mas popo warna. Amane Dewi. Kabeh iki duwe ciri khas dhewe. Ciri khas dhewe, Mas. Tayub, cokean. Nek cara kene kan gak ana tayub. Mboten wonten. Aneh rak ndolalak karo Dolalak. karo apa sisine mau? Karo ndolalak angguk. Dolalak angguk jaran kepang. Nek cara kono ki ya jadilan. Nek kene ya jaran kepang. Oh, nah saiki iki ana panyuwun ada request. Siap. Dari Pak Eko Mugiono, Mbak Ambar. Mbak Ambar dinasti. Sing nembang. Nah. Nanti akan disawer langsung dari Pak Eko. Nah, siap. Oh. Ayo, Mbar. Penari angguk aku tahu nonton langsung. Zaman ning ngene Swargi Sedayu. Wah. Iki adik Narpo iki ngono kok. Tenan. Yo, Mbak. Yo, bedulnya Mbak Ambar. Yo. Mbak Bar. Nggih. Ini Pak Eko Mugiono request jenengan sing nembang nanti disawer 1 juta. Masya Allah tabarakallah. Langsung ke rekening jenengan nanti minta nomor HP sama nomor rekening ya. Nggih, saestu niku, Pak. Siap, lho. Yo, nggih, Asli ya lho, tak wacak kira percaya. Sak yuto. Lho nanti lho tak TF 1 juta ke Ambar gitu lho. Oh nggih, matur Bener, sembah nuwun nggih Bapak Eko. Mugi-mugi berkah barokah panjang yuswa, rezeki lancar. Amin. Bos. Ora, gareng ora. Apa? Bos. Piye kono? Rada Bos. Ngapake? Oh, niki nggih. Oh nggih. Pak, sekedap. Ya. Saking Pak Prabowo. Wah. Langsung Prabowo sapa? RI, Mas. Yo, piye WA piye? Iki Mayor Teddy sing WA. Weh. Isine MBG. Oh. Makan bergizi gratis. Ning ngabari sesuk ana MBG ngono, Mas. ini juga ada request dari sing kagak dalem. Nggih, Mas Dwi. Mas Dwi. Request saping gunung dijenggelengke Pak, nanti ada saweran saking istri saya. Oh nggih. Alah, iku dalange ora kowe. Ora kowe. Mas. Kowe golek dhewe. Mas Dwi. Nyun pengayoman. Mas. Masih Tenang aku ki tenang, Mas. Juragan PT Sinarmas. Heeh. Ya toh. Manajer lho. Manajer kelapa sawit. Manajer. Sedelong kasih direktur. Manajer lho, Mas. Wow. Tak dongake sekedap malih direktur. Manajer lho, Mas. Lah mau direktur luku kowe piro? Lho, 800 genah kok. Ya nanti. Yo, Iki Mbak Ambar. Mas Edi ya. Nggih. Mas Dwi. Iki Mbak Ambar ada panyuwun ya kuwi sesi Demak. Nah, nggih. Niki ajeng kalih piyambakan apa kalih Mbak Yu kula? ya dhewe. Dewe no mbayune dhewe. Sak yuta yo, Mas. Masa nyambat. Nek Sak yuta. ora rekeningku lho, langsung rekeningmu lho aku. Oh nggih. Lepas tangan pokoknya. Bayu. Ya mangke kula paringilah, Pak. Nggih, biaya admin talang teles. Oh, ya kudu nang dalan kok. Admin nek Bang Biru. Aku soalnya kan yo ngopeni Masmu barang. Nggih. Oh, Masmu ora ketang seket-seket aneh. Nggih. Mbar lah aku, Mbar. Aku. Ya engko sik. Engko nang mburi ya, Ring. Nek mburi digecek. Gecek wong kaya ngene ora masalah. Panggah sip. Nggih. Iki nek buahane buah apa, Reng? Iki buah, Mas. Semangka. Kok iso? Semangka dadi nek cara dipangan panas-panas iki mak pioh-pioh banyune masalah. Ya Mbak. Berarti ora kaya gethuk ngono ya? Ora beda. Ora seret ngono kaya? Ora pioh.
Ya ki mencret to. Banyu, Mas. Yo, ngagem bawa napa? Wiwitane henderek sing beki Gerabak ki berarti sing diliwati awake dhewe mau ya. sanes Oh, Gapak Purworejo ora Gapak kono to. sanes Magelang. Oh, alah. Purworejo, Bos. Aku yo ngene iki yo rada grogi loreng. Lah, ngopo? Lah mbak-mbak iki anu lho SKR kabeh lho jan lah aku kok yo seni tari ning kok yo kerjane yo golek ngene iki ha Ora masalah. Lah. Aku yo SSN bar. apa yo Remehke aku. Mau ya ora percaya. SSN Sarjana Seni Nasional aku. Wis TA ora? Sapa? Sampean ki wis lulus to? Iki wis lulus. Wis lulus to? kula sampun 2023 Pak 2000? 23 Oh, lagi wae berarti ya. nggih Oh, nek berarti nek Gading mau lulus ya bareng. oh nggih. Dudu. Nggih aslinya 2021 22 ya oh ya Wis ngendang bareng kono lulus ya bareng. nika SMKI seangkatan Lah ya kan seangkatan. Nggih. Nek gampangane nek mau lulus ning isi bareng ra ya padha. lah nggih Aku 2019, Mas. Ngopo? Corona. kula nggih mandek setahun setengah Ya nggih. corona kali disambi Nyambut gawe. nggih na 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 bagus kang ngolah budaya Oh, suarane elok ya laga seniman ya. boten Pak lah Sip. Terus saiki presiden ki suara ki nomor sekian kok. Sing penting apa? Menteri rupane ayu. aja cetha-cetha to Pak Ya. sama Ya. aja dalam ya ora enggak ya ora. Aja. Sawan menyang kutha gedhe Bentara terus ke nyong-nyong Wah, iki bareng aku ya. Apa, Mas? Sip. Buat gareng tak transfer 500 ke dalangnya kasihan. Kok lewat aku kepotong 250. Nah, yuk macak rai melase. Mas Budut mesake aku, Mas melu pisan pajeke 250. Pedah nek melu ping pindho ping telu iki ora langsung tentean aku. Loh, kok ditransfer lewat aku. Oke, siap. Matur suwun, Bos. Sudah saya lewat lewat kamera. Pak Eko Mudiono itu adalah seorang pengusaha SDB. Itu ada di bidang keamanan. Jadi menguasai satpam seluruh Cikarang. Kuwi lho. Pak Eko Mugiono, terima kasih sawirannya. Berkah barokah. Amin. Ning perkara disidot ora kurang ngerti lho ya. Soalnya lagi tulisan urung ditransfer, buktine ora enek ngono lho. Pak Eko, kula pun kadung dongake lho niki. Iki. Brimo. Mas mbok yo. Mas. Iya. Selendang kuning kang saking bukit suara kurang pramono ning wasis ngungro hangungro marang bendara sang tiah ayu
nginjangake alis terus tresno sesideman Ya. luwih becik patenono wis reng ditransfer reng. Niku lho Reng, wis jan seger minger-minger ya Reng. Matur suwun Bos. Bos Eko. Semangat aku Mas. Tambah. Iya. Ah wiyagane ya piye ya jan. Wiyagane nonom kabeh ya Mas Gareng. Wah, Piye was? Sing ngendang ya blaketaken. Nggih, leres. Sing dilaras yo. Sing demung ya Wah sing gampang wah. Sing gampang ya, jos. Bagus tenanan. Oke. mau sopirku mau itu ya, jalane dit Pundi? 500 sik. ae. Ngendak tak kei cash karo Gareng ngendak dadi molo. Kuwi mergo nyewa slop ya Mas 500. Asu. Ono dalan kok supire kon demaman. Sopo sing nggawa slop? Sopo sing nggawa slop? Sopo sing nggawa slop? Iki mergo nyewa slopku sampean dadi gagah kaya ngono kuwi. Mergo daya katisane slopku Mas. Slope keri ya. Ming tanggung gaya mlaku tok, ming tanggung gaya mlaku tok 500 lho Mas. Saiki sembatan saiki. Wis. Urip ana kutha gedhe tukake apa-apa bae senadyan sesideman mesti kasembatan.
jiwa raga Ayo. Iya, Semangat banget sih, barang itu Kang. dia mangat semangat. Mas, aku nandangi sing kaya ngene iki, Mah. Nah, Monggo. Allah, sekokane joget sik. Sik, hop. Hah? iki timbang dadi mala. Sik. Iki lho dadi tampa sik. Ji. Pira? Ro. Lu. 5 ya nyok. 5 jare sapa telu? Iki lho, ya. Ki, ji, Ji. loro, telu, siji, loro, 5 matane. Kowe mudeng hitung-hitung ora ta? Nyanda dari mana? Mula kok negara ora maju, dalan besok korupsi saiki. Ora. Matur nuwun nggih, Mas. Ya maturnya Pak Eko ora. Pak Eko matur nuwun nggih, Pak Eko. Wah, Sehat Pak Eko. sejet Pak Eko. Masuk Pak Eko. Wah iki. Wah kuwi buyayine. Walala wis. Jos. Duwite unlimited. Oh nggih. Amanan. Wah, engko ambar kok dhewe kok urutane Oke, ya. siap. Nanti langsung di DF karo beliau. Ngene lho Mas, nyambut gawe ngene lho Mas. Yo. Rokoke apa iki kira-kira? 76. Ora aku takon rokoke apa. Badhok ade mati sing nari rokok. Aku ming takon. Oh. Cukup. Yo Mbak. Urip ana kutha gedhe. Ambar cantik. Ambar pena. Banyak. Sampun nggih niki. Nggih, siap. Nggih. Ah, Nah, iki mau panyun saka Pak Eko Mugiono, kowe disawer Sesideman. matus. Engko sapa kowe ambar engko gampang nanti akan di DF ya. Nah, kayak terus sapa iki ada request dari Mas Dwi. Mas Dwi. Dari request Mas Dwi caping gunung dijengkleke. Iki, Mas. Ayo no. Kinuteng-kuteng tansah bisa lelati rasa tansah ngayomi cara niki spote kudangan. Nggih. Kudangan karyane sapa? Sowa. Lah kowe mudeng ora? Sowa iki? Karyane Kinarto Sabdo. Kinarto Sabdo. Tuliling. Sopo iki? Aku mbayangke lho. Ngopo? Pomo sampean tak go mulih. Piye? Tak gowo mulih iki. Piye? Umum aku digo mulih piye? Tak nggo adah air wudu. Terus? Ya wis ning pancuran kuwi ta ya. Oh, bar go bisa terus slentiki ngono. Ya kala-kala ya di guajel genti. Wong kok wedok kok tegelan. Arep demok apa ki? Yo aman. Oh, marep rono ngono Arep ta ya. ndro apa ngarepe ngono terus arep tak egokke ngono. Nggih. Ih, sapa iki jenenge, Mas? Nikan. Jos kaya ngene iki. Niken. Mbok menawa nek saya dalu jenengan saya budhek kan kula nggih mboten ngerti ngono lho. Dadi kudu banter. Nah,
Rumangsaku. Aku ya isih enom Tenan. tenan. Aku isih Joko aku. Ndoke. Joko-kondo ya. Iya. Caping gunung Nggih. dijembengke. Ha. Ya apa dijenglengke. Iya, Pak. Iki sing bawa kula. Ya iya tas jenglengke tak gede. 500 mau 100 aku. Lah aku bawa lho, Lek. Kowe jagong meneh wae, kowe jagong meneh wae. Iya, aku tak kei. Padake embih-embih. Iya. Saben bengi nyawa Wow, jenggelenganmu memuaskan. Mas, Apa? padahal aku ora ngopo-ngopo, Mas. Wis puas. Lah ya jenggeleng lho. Lah cek 6 kowe kok. Wah, sokok ndrosor kowe. Sandelosor. Setul. Barongan mata beling, rene yo tak tempiling. Slekul slek. Barongan mata beling, rene yo tak tempiling. Modar kowe. Musuh karo kene modar kowe. Kayak suarane apa? Lah apa to yo? Wah. Kok terus Ngene motor. Halo, matamu. Iki nek ngene iki ya, nang ngene iki Mas. Hah? Ngene iki, aku njawer keri. Kandhane kok, karo aku iki tidak keriwang kembali. Wah, keri. Tidak keriwang kembali nek ora wis to, dijamin keri wis. Ning bayar. Yo, Mas. Satos mundi? Ya mesti. Ken. Ya. Engko nek ngenteni wis Kiamat. ora, engko nek wis rampungan. Iya. Aku biasanya untuk sawer pancen anu kok tak dum-dum nek aku biasanya untuk sawer. Oh nggih. Kene. Nah. Padake cah tipis. Oh, 500 iki. Oh, Piye? berharga ngarang. Bensin, rokok, 300 supir ya wis cukup iki tadi. Lah sing dienggo ambulan? Jare memang rene nggawa ambulan. Nggo momot sapa? Aja kaya ngono aku deg-degan aku iki. Apa urung krasa? Tiwas KTP ku seumur hidup kok gaweke ambulan. Aja gawe KTP. Gen iso maling kono-kono, ora kelacak. Ora usah gawe KTP. Iki anjene iki yo sembarang apa diangkati ketek. Wah, angkati wong kuwi. Maling, copet, keri. Oh, kuwi gali kok. Ayo bawa yo. Yo Ken. Celak manuke kluruk. Kok manuke? Jago kok manuk ya. Jangan dekat-dekat. Enggak. Aku keri. Ya nama macam iya nama macam sing tenanan kerine be iya nama macam iso ora to kok malah dimencang-mencong ning ngono ki apa ya mlebune kapan Lah kok ora pas terus ah. kok melengse malah Rong banyu.
semongkone. Semongko. Amang karo. Jano. Sik. Janur ya kena ning ora karo muncrat. Jare gen teles. Iya ya. Gitu loh. Ken. Kuning. Apa-apa toh? Tak tuntun alon-alon. Ashadu. Mas, Tak sendalmu iki sing paling cilik Mas iki. Duh, aku rene ra sandalan. Oh, Wong prihatin kok sandalan. dituntun kok ashadu. Lah piye to? Tuntun iki tuntun tangane, tuntun kok ashadu. Gen mlebu swarga. Ngece kowe karo aku. Lah kok iso ngece? Apa murtad? Loh, aku dhewe. Piye to, Reng? Salahku nang endi? Aku pasrah Ken. Kaya apa ya nek gareng kok kaya ngono iki? Panyunan saking Pak Dwi lho. Nggih, sugeng midhangetaken Pak Dwi nggih. Nggih. Engko nek rampung to bawane nembang engko ngadeg kabeh. Sak dalange. Ora. Udah lah iki ngadeg mau-mau kok. Oh, alah keri. Cocok ya cocok nandangi sing kaya ngene ya ndlampu tetep. Yo Ken. Kembang wae otaan. Apa toh? Kok saya lemes ki ngopo? Lemes. Sida dituntun. Tuntun aja ashadu. Lah nuntune piye? Tuntun iki nggo tangan alon-alon. Oh, tak kira. Gandeng sik. Malah. Pak yogane sampean iki masalah. Aku Kepiye? jujur tenan nek ana kaya ngono iki. Lah ngopo? Lah keluargane wis melumpuk wae lho, ora apa-apa to dilangsungke. Ya cocok piye? Kuwi penonton ngono-ngono. Arepe diangkat iki ya cocok. Modar kowe ketemu niken iki jendane edan kok. Ya Allah, kuatkan iman Baim ya Allah. Baime kuat. Kuwi. Nek ora kuat tapuken, Mas. Mas. Ceplok sinden iki sewengi cethole nandangi jan. Piye. Masuk ya, Pak ya. Masuk, nggih.
Niku pun direkam dereng kok urung direkam. Kok kamera depan, wis tiwas ngono mah kamera depan. Tiwas aku. Iya. Tiwas aku ngene-ngene lho. Tiwas HP wis ngene-ngene kok. Warung nyoting kok kamera depan iki kok aku. Ha ciloko. Nggih, lanjut nggih. Nah, Cakepane panas panas. perih. Panas udan. Panas. Gareng gak iso apa-apa musen iki. Jenenge wong ya enak lupute to, Mas. Iya. Sosok ya lali Wong cakepan. urip kuwi ora lupa saka lilo, ino, lali lan apes. Iya. Siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, limo ngenteni metune nomor wis pinesi dening Gusti. Iso tekan. Kulino judi ta. Iso tekan Camjiki apa? Ayo, pantas. Panas udan janjine lias janjine api jang sang aja mepet-mepet Ora. ireng lakangmu. Lah ya ngono tak kae ukarane. Aku rong tau mlebu pedalangan kok. Ora biasanya ora haur ora. Tangane piye tangane? Ora. Drijik jentik kabeh to ya. Lah bangane kowe Apa? drijik jempol kabeh. Ya ora apa-apa. Nggo ngopo? Tibake kowe jek bocah to. Allah le. Aja kaya ngono. Andaleh eping. Ya nyanyi ya. Apa to? Ayo nyanyi. Andele ping ngono iki mah. Bengese. Andele ping. Kan ora tau ngerokok to, nek jek nom kan jarang-jarang ngerokok iki. Banter aku ngerokok. Knalpot apa piye banter? Ngerokok mau knalpot. Ya ora aku ya padha karo nek dalange nek rokok lali iki paribasane ya bojo wis ora kemutan apa-apa. Sing penting ngerokok. Enggak aku kelingan kok. Kelingan ya Mas. Ya syukur. Contoh kaya Ki Sunarpa garwa cukup setunggal. Ha dire kok. Mergo duwite gawe wedok kok. Lah kok ngelokne jenengan dhewe wek siji wae urung duwe. Lho, aku ki tumbas. Dek iki ra Iya. Tumbas sapa? Jujur 20 gacar wae tumbas. Tumbas rokok mencari inspirasi aku sesuk iki golek bojo sing kaya ngopo. Ngono. Biar otaknya cair ya. Nah, banget caire nganti ndrecek kuping ngono. kopok. Yani. Ayo. Ino, urung enggak? Urung minam-minam mendem apa piye? Panas udan panas ala panas udan ala panas di udan nih. Malah kaya kirek. Kain. Kayak lawuhmu ya. Pada kebalungan nggih. Caping gunung nadyan wadon sarta lanangin numane banyu bening asae Najan waton inomane banyu bening. Ah, saiki kamu to, sindene berdiri semua. Cik lupa. Nek perlu Mo. diaturi munggah panggung. Nggih. Sing kagungan kersa. Mas. Heeh. Heeh. Monggo Mas Karo Dwi. garwane pisan. Monggo Mas. Enggak apa-apa, ini enggak ada yang gigit kok, Mas.
Ini tok sing ngedit. Ala keri-keri. Nah, diatur ini. Monggo Mas Dwi. Yo. Mbak Iin Ambar, Ya. Mbak Rizky, terus karo Mbak Pak Buah pokoknya. Biola. Ya, kamera depan toh, Pak. Iya, kamera depan. Ya, sip. Karo bocah live komeni. Orang live yo, Pak sampean. Sing penting kamera depan. Yuk, caping gunung. Cinde laras. Gareng aleh. Sik to. Sik to. Iki khusus sinden kok. Aku khusus sinden ning aku ning kono ya denger-denger.
Lah, Kok iso? Saya ora ngerti. Saping gunung. Apa, Reng? Pak Dwi. Oh, nggih. Pak Dwi kelan ibu. Matur mbah nuwun Marem nggih Pak nggih. sanget. Marem nggih Pak nggih. Sip wis mending nggih ngono iki cocok, Bos. Ya, lha kok entuk wis entuk sawer. Kuwe entuk. Jaluke. Yo. Seger bisa Terima kasih matur nuwun dhumateng Mas so Mbak Dwi sing kagungan kersa. Wah, nyengkuyung kanca-kanca Jos, Mas. sinden karo gareng. Wah, jan piye hebat kok, Reng. Berkah Wis barokah. boto. Muga-muga rezekine lancar. Amin. Usahane yo lancar. Amin. Murakapi tumrap kulawargane yo muga-muga kasembadan ingkang Amin. dados sedyane. Aku tantuke lakon sik. Siap. Ngerti-ngerti janji ya. Siap. Iku sak lakon tok ora iso rong lakon. Oke. Nganti gara-gara to, Bos? Ya no. Siap. Nanti bentar lagi goro-goro. Nduk, ayo nutuk lakon sik. Lakone sing jek dawa